summa inna kari-kari setuhune kita iku nazirna angen-angen kita to ningali kita fiha ing dalam ibadah wa ata amalna lan yo angen-angen kita to riko ha ing dalane ibadah mimabadiha saking kawitane ibadah ila maqasidiha maring napa niki wau tujuane ibadah alatihia kang utawi maqasid iku amani salikiha dadi pengangen-angene penglamune wong kang ngambah dalan ibadah faidan dumadaan hiya utawi ibadah iku torikun rupa dalan wa'run kang angel wasabilun lan tegese ya dalan sokbun kang angel kasiratul aqobati kang akeh tundak-tundakane sadidatul masyaqati tur kang banget utawa kang abot utawa kang banget abote baidatul masafati tur kang adoh plakone maksudnya jarak tempoe azimatul afati tur kang agung afate kasiratul awaiqi tur kang akeh kang ngalang-alangi wal mawani ilang tegese kang ngalang-alangi khofiyatu tengene sampean piye hakikatul mahaliki to khofiyatul mahaliki hakikatul mahaliki to khofiyatul hafifatul hafifatul mahaliki hafifatul ya hafifatul mahaliki hafifatul nggih nggih niku nggih lala sebab khofiyatul mahaliki kang kang samar nggon rusake. Ana umpama hafifatul ya. Nggak ngono kha fa ya fa. Kha fa ya kha fa ya fa. Hafifatul. Nah ini nek umpama ngono ya kang ngepung. Ha ngeten kang ngepung kerusakane wal maqati ilan nggon begale. Ghaziratul a'da'i kang akeh musoe wal kutoi lan kang begal pembegale azizatul asyai tur kang longko pengikute wal adba'i lan tegese pengikute wahakadhalan yokoyo mengkene-mengkene fa'idhan hiya toriqun wa'run yajibu wajib opo antakuna yentoti nemu opo ibadah ngaten. Niku ngaten niku. Niki wau nggih tunggal. Dadi ngibadah niku tibake dalan sing angel, dalan sing munggah mendhuwur. Terus genten munggah mengisor terus watune kating pendosol lunyu gampang tiba cara wong mlaku ngono. Dadi dalan munggah medun nang ereng-erengane gunung nek kita niku mlaku niku gampang tiba nek gak ati-ati. Ngoten. Ngono ki sing begal yo akeh koncone saithik musoe akeh. Niku ngibadah. Ngibadah ngaji niku koncone saite musoe akeh niku. Duh, keadaan kaya ngunundah ku ya harus ada. Yang disebut ibadah itu ya harus ada. Ngerti? Harus ada. Karena ibadah iku ya jalane swarga ya kuwi ngono maksude ngono. Li annaha krana setuhune ibadah iku tariqul jannati dadi dalane swarga ngoten. Dadi ya seperti itu ya memang harus ada. Maksudnya angel kaya apa ya memang harus ada. Mergo ya ancene ya kuwi dalane swarga ya kuwi. Fayasiru mongko dadi apa hadza iki keterangan iku tasdikon benderaken iku tasdikon benderaken lima maring
barang kolahu kang dawuhake ing maso Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala elenga wa innal jannata lan setuhune swarga iku khufat den kepung apa jannah bil makarihi kelawan perkara kang gething wa innan nar lan setuhune neraka iku khufat den kepung apa nar bisahawati kelawan perkara kang nyenengi. Jadi maksudnya keteranganku ki meng tibake ya membetulkan apa yang dikatakan oleh Rasulullah ala wa innal jannata khufat bil makare wa innan nar khufat bisahawat. Ya neraka niku dikepung karo barang sing nyeneng-nyenengno, swarga niku dikepung dikrubengi karo barang-barang sing ngethingi gak nyenengno, angel ngono kuwi. Jadi ya memang dawuh Kanjeng Nabi ngono. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala elinga wa innal jannata lan setuhune swarga iku khaznun abot birob watin ana ing bumi kang dhuwur. Ala elinga wa innan nar lan setuhune neraka iku sahlun gampang bisa watin ana ing bumi kang empuk. Ya, bumi kang datar empuk niku dewe Kanjeng Nabi. Jadi swarga niku nok nggone panggonan sing abot sing angel, neraka niku nok nggone neraka niku gampang tur manggo nang ngene panggonan sing empuk. Cara ngono dalane ngono. Summa ma'azalika kullihi kari-kari sartane mengkono-mengkono haznun birob watin kulihi ya sekabiane zalik fa innal abda mengko setuhune kawula iku dhaifun apes was zaman lan setuhune zaman iku sok ibun iku sok pun angel wa amrad dini lan setuhune perkarane agama iku mutarajiun bola-bali wal faragh lan setuhune kober iku kalilun sithik was syughla lan setuhune kesibukan iku kasiratun akeh iku kasiron akeh wal umra lan setuhune umur iku kasirun cendhek wa fil amal lan iku tetep ing dalem ngamal taksirun utawi pepeko wan naqidu utawi zat kang niti-niti iku basirun ningali wal ajalu utawi ajal iku koribun par pasafaru utawi lunga iku baidun aduh wa ta'atu utawi ta'at hiya ya ta'at iku azadu sangu falabudda mongko ora kena ora minha sanging ta'at. Jadi wis ngibadah niku angel munggah medun balane saithik musoyake sing begalake katik awak niki lho nglakoni ibadah niku ringkeh cara ngono awak niki nglakoni ibadah niku ringkeh katik zamane ya wis ra usume wong ibadah ngono zamane iki lho wis ra usum wong ibadah wong ngaji kitab niki wis ra usum. Dengaten. Katik awak dhewe niki wektu niku ya kaya gak enak. Dinggo ngaji, dinggo ibadah niku ya gak enak. Wektu iki kaya kanggo kesibukan ngene-ngene-ngene ngono kabeh san, kaya entek. Lu ngono iki lho, nek kita angen-angen lho, umur kita niku lho kersa teh. Wis delok engkas ngono ya tuwek-tuwek lara mati. Kayak sakjane ngono. Ya pikiran sangane kaya jedhuwa, tibake kadang ya mati nom yakah dengono. Lah, kita niku nek ngamal iki ya kur ngono kuwi. Nek ibadah ya kur ngono kuwi. Ya syukur nek ibadah cara dibiji sembur kur pira ngono. Dengaten. Lah, sik ngono ndah iku lho ya tetep kudu enak sing diarani ibadah. Taat niku kudu enak. Mergo sangune iki ya kur kuwi ngono. Wahia utawi ibadah utawa taat iku faitatun pot fala marodda mongko ora ana nggon bali iku maujud laha kedue ngibadah utawa taat niku wae paman mongko utawi sapane wong iku dzafira lamun merkoleh sapa man biha kelawan ibadah utawa biha kelawan taat faqat faza mongko teman-teman bejo sapa man wa saida lan tegese bejo sapa man abadul abidin abad abadul abadina ing sak lawas-lawase lawas wa taharut tahirina lan sak yo sak lawas-lawase lawas. Dadi sapa-sapa
wis kadung pot ngibadah niku ya ora kena dibaleni. Diumpama sok mben niku kita mati ora nggowo ngibadah akeh. Pembalik nang dunya pengen ibadah gak iso. Kita niki sok mben nek wis mati terus ora nggowo ngibadah akeh. Kon nggowo ngibadah sakte. Niku ape mbalekne gak iso. Niku nek di gawe contoh ngono. Lah nek gawe contoh dino dino keingi sing gak kita nggone ibadah. Niku kita ape mbalek nang dino keingi gak iso. Jadi wahiya fa'itatun fala marad dalah. Mulane faman dofiro biha faqad faza wa sa'ida abadal abidina wa dahrat dahir. Sopo-sopo sok ben mati nggowo ibadah akeh ya wis dadi wong sing bejo. Sak lawas-lawase lawas. Waman utawi sapane wong iku fatahu lamun pothu ing man apa zalika mengguno-mengguno ibadah khosira mongko tuna sapa man ma'al khosirina sartane wong kang padha tuna kabeh.